Ya kok lanang iki tak ora iki umpama kena pagobane asmara ya aja sok gampang sandan. Dudono lanang mulai perlu sapa-sapa demen ana. Sapa-sapa ditembak, ditampa, alhamdulillah kan ditampa ya. Nembak sapa-sapa nek. Ngono wong lanang. Wis terus kan. Kita nek dolan kurang aduk, ngopimu kurang kental. Mula ditampa. Ya. Oh. Ya. Itu ya nek lho sing aku aku piye Pak Bobis kok acak ning ngene iki pacak-pacak. Aku nyamuk kok Pak Bobis to kok ning ngene macak. Wong ndelok wayang macak to nggih. Ya apa niku Om? Pantes. Ya iya. Pantas luas polakane rasane Nika ya tak aturi para emisir sing padha parkapun, ana Mbak Wahyudi BWI, ana Rizky, Jove dan Chandra sapa iki Triyulidas Tara. Aku sakmene tuwa ki maca ki urut kaya malik kabeh Mas aku. Hijrah. Tau tak hijrah ki malah morat alit kok. Ya. Oke, tepuk tangan buat Silvan Nurnaurika yang sudah pede menggunakan klambi duwe. Antara biru ya lurik. Ya orang ya seragam ya. Ya terima kasih buat Brasco. Muga-muga tansah berasa kopinya, tansah laris manis Tanjung Impul barang habis duit pun kumpul. Jadi bersama ini aku terima kasih diaturke. Iya nanti nih Brasco sing ini. Mundur. Nanti suruh apa-apa. Nanti ini alhamdulillah mundur ya. Ya jatah. Ya. Tapi kita biasa Putri Sartono. Wiwitan emosan sangat sapa kesucikan terus sambung Om Kresno
Mangan sate aja nganti bingung. Mergo pangan sate aku mesti oleh anggur. Yo iki bos. Aku sate gampang ngambungan ya. Ngambungan. Udah ini. Iya. Kok seneng nggo jari sutok, ora mungkin nggo jari sutok ora mungkin Pak Ning. Kita jari sutok. Sate saka Jombang. Sing dodol ayu rambute abang. Bukan corane gaul. Rada gaul buat Disemir rambute sak irung-irunge. bocah sing kudunane mau. Oh, mangan sate aja nganti bindang. Mergo pangan sate diwenehi suwe angkutan. Monggo apa? Ora yo tawarno tonggo tangan buat. Ki kok tak hidup ngene ta. Aku Emang suwek ki mau bawa karo itu. Ya kangen rumah ambusi lho. Aku ada yang kodok lingkungan seperti oh ngono. Satene sate saka Nganjuk. sing dodol ayu tengok-tengok nyantai. Oh nyantai. Nyantai dodol. Dodol sate aja nganti ngantuk. Mergo pangan sate Apa? Apa? Lapor biasanya kebakaran. Sate saka Nganjuk. Ya. Ada kalau Sampai nanti nyawang gue dengan bapakmu. Bapakmu nangkong lawak. Wow. Sate saka Nganjuk yo. Dodol sate. Iya. Aja nganti ngantuk. Terus modelmu ngawur to kowe iki. Palikan iki nek ya. Oh, satene sate saka Jombang. Angkan. Lah iya. Mangan sate aja nganti bimbang. Angkong ngono. Satene sate saka Nganjuk. Oh ta? Satene sate saka Nganjuk nggih. Lah wis siap-siap rahane ditoto ben ora kejune guyutan kene. Satene sate saka Nganjuk. Dodol sate aja nganti ngantuk. Kowe gamelan dhewe kene ngono. Kowe ora ngerti kabeh iki pakare waras. Kowe guyu karo sing nyalon kan. Gamelan dhewe. Satene sate saka Nganjuk iki. Ya kowe teru satene sate saka Nganjuk. Oh, gak ngerti. Apa? Nah iya. Kowe dulu. Sate aja nganti ngantuk. Iki pusaka.
Iki apa? Gerakan gerakan ngepring. Wong iki pusaka. Iki apa? Wih, pusaka. Iki ngepring karo lulang. Bali mall. Ora apa-apa lek belajar kudu gendal ngono kuwi. Kowe ora ono belajar cacake nalika lawak. Wah, direwangi mutak-mutake rokok gurune. Tapi yo kok rokok. Kopi brasko bareng iso kowe gratis. Anu Pak kok kowe gratis Pak kok sampean kopine dibayari aku. Ini butuh boleh gratisan loh buat. Lah, kowe sama gratis ta? Pengalaman kau ngene aja. Tangan ngomong muka nih. Ngono. Dia salah satu nyolong ae. Itu dijal saiki ngatur pendangan. Kowe kowe ngapal? Dak pundi cahayu. Oke. Gas pundi. Tidak, bos, tidak. Nah, tidak pakai gas. Sopo sing ngasih topeni? Tapi Monggo kita niki. kowe karo anu sapa jenenge? Lah, Baik, Mbak Ika apa Mbak Ika? ini kopi brasko nanti sabar. Mau minta kata ada. Wong Ika ya aku guyu ngene-ngene kudu dite gambar gambar brasko kan. Ayo. Mergo pancene ngono yang tata rung dhewe brasko. Tapi rada kepen ya. Tindak pundi Mbak Ika? Badhe tindak pundi? Ini atur ono tiga, Mbak Ika. Kasih Gun, rock, pulau,